ketemu orang tak mau ketemu dengan sapa kowe apa tak aku damar lagi saka pertapan Paluombo alik siaran sok ketangno aku saka negara Palembang aku saka Mojo jarum umur dene aku kampus gustiku penak juga Jokowi kata preman ada kayak oh main kelembagaan sore datang aku itu jarum umur aku eno dalan kanggo tumuju ning Mojopahit sithik bae rawe-rawe lantas malam bareng waktu sedot banas sinireng yang aku pemain dengan titik bantu orang yang mau main Thank you.